Layangan onar. Wis ya dumpul nih, Mas. Nyampe-nyampe lho, Mas. Wah, modele ngene iki. Teko ndi, Mas? Sampean, Mas? Aku teko Sidomulyo. Oke, Sidomulyo hadir, Lur. Biasan. Pakai layangan ini. Larang iki 200. Gambare. Iki gak dumpul rek layangane. Ya, Mas. Sing cetel. Sik, cetel. Wih, layangan super iki. Kira kidul, Mas Fit. Iya. Iki yang mengikuti acara kopdar di Banyuwangi, Lur. 4 meter ya, Mas? 4 meter setengah. Teko ndi iki, Mas? Berasan. Oh, si dombulnya sumber ayu. Monggo dewi. Piye, Bro? Onar, onar. Layangane onar. Aduh. Onar, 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 Lon. Onar, onar. Piye karo layanganmu to? Aduh. Piye to, Bro? Kok iso to, Bro? Aduh. Tak sapa iki. Iki ruwet iki lho, senare ruwet lho. Ambati. Iya, hokelane. Nomor piro iki, Mas? Nomor 0. Ra umum gedine iki, nomor senase gedhe dhewe iki. Layangane nomor piro iki mau ukurane? 4 meter. 4 meter. Tali goci pakai tali pramuka. Motifnya apa iki, Mas? Motifnya nyiloro gitu, Mas. Oh, nyiloro gitu. Layangane ukuran ora, Mas? Ukurane 4 meter. 4 meter layangane. Wis, sendarane gede tenan, Rek. Ki gepreng apa, Mas? Petong. Oh, preng petong. Pira meter? 5 meter pakai sendaran Mika. Woi, ya bos, siap. No. Ayo. Nilainya nih? Tumbang, waduh, tumbang rek. Baru mulai sudah tumbang. Lah. Ki sing layangan kaya sama sing gawe layangan nyanu kae lho. Di jare gelan gwedine jarene kae. Kae sik Mas, kan gak nemen-nemen gak iki. Oh. Lawane kae sajurus ya. Gak kenal. Gak kenangan. Amin. Lah iya. Suara diesel. Bahaya ini. Wah, bedi iki rada ngerasa iki kejelekan. Mas rene, Mas Fit. Aja. Sebenere aja mundur. Tragedi. Bahaya ini. Ngene nekwek. Abot, Mas. Lah ana Jon, ayo wis. Katut. Wah. Wis lho. Jangan.